Saiki tatin sik. Oh iya. Ayo cerot. Kok cerot? Ayo sakarepku lek ku nyeluk kowe aku nek nyeluk kowe sakarepku samengane lambeku kok. Bagur, Bren. Saya lagi. Iya. Kok ngedep sambel tok kuwi mangan semuanya sambel tok. Sambel biar melek. Hah? Ben melek. Arep melek sewengi nunulke nggon mripat melek terus. Ya aja kaya sambel kok nunulke nggon mripat Bagong jan. Bagongnya kan nyebai yo, Bagong. Hah? Bagong. Ayo wis ben nyebai. Ya, nembang apa kowe arep? Lah napa nggih? Terserah. Klasik kena, modern kena. Barat kena. Wih. Yo. Barat ki lagu Banjarnegara. Barat Wonosobo. Lagu napa? Matke terus lagune apa? Pencet lho kowe ngono matke terus. Rak. Agak wis gak omong. Lingsir wengi. Wah iya. Apa kok mantuk-mantuk? Lingsir wengi Aku apik. mboten kok aku ning lingsir wengi kok jenengan mantuk-mantuk. Kesetrum e. Aku gampang kesetrum. Oh, aku gampang kesetrum aku apa-apa ana wedok mlaku manduk-mandune aku ya kesetrum ae. Ana sing lagi anu iki. Yo. Gawe wis, kadang leflek kok. Langsung nggih. Bawa rumangsane. Saya karasa ndri. Sing endi? Sak karemu. Ya. Hah? Lisa request pemilu jare. Lisa. Heeh, aku anu fact. Fact. Fak piye to? Fakmu. Fak. Ayo Bagong lek ora kleru ya udu Bagong. Fakmu. Heeh. Gunung udu. Kok gunung-gunung wae lho. Bajing loncat. Heeh. Tak tuh. Iki. Edian. Ayo kok dirungokke malah. Oh, sembrono. Ganggu lho senengan. Ora ganggu wong iki kene iki ngrungokke tenan aku iki anggere muni tak turuti. Iki jam setan pripayangan iber-iberan walang-walang bengi do mecek lakep kabeh. Oh, ngrungokke tatin. Iya, waduh akeh. Tak tunggu. Ora melu jalur siji. Seliramu. Amit. Rawo. Tembange isine apa iku? Nunggu dayoh. Pemilu jare. Nunggu dayoh nak aku bareng wis nganggo batik bol wong niliki rekening listrik. Wong milih kompol. Jombo bingung, Jo. Heeh. Tangis kang kebak penantang. Ya. Tangis kang kebak
Ile tak pilih donya lenggor tak antil lenggor kowe ngapae iki wong nyindan kok ngomongke lah kan mesti ngece lho ngece apa angger tak pilih yuk pemilihan umum ayo duet aku pi ini Rene jangan mental tempe dong waduh mental tahu senengane ngece ngajar ya tak pilih donya akhirat digongke apa? Kok do ngece ta? Ora kok. Lah iki muni amin lho. Ayo jelek. Wong donga, kuwi nek wis terakhir amin iki mesti ngene. Ana penabuhe ngamini kok malah nesu. Ora lho, laliane ndora ngono kok ngene nek dadi. Aku justru menghayati dhewe. Aku rek dadi arek guyu lho. Ambek guyu. Mengguyu ora gelem. Ha iya. Bunge ya menang-menang lucu ya. Heeh. Kok ngene dhewe. Lingsir wengi, mangga dipun dadosaken. Totet, totet. Yo. Totet-totet apa kok? Ayo. Tak dung tak denda. Nih. Nani. Kudu kuwi. Oh, manut kanca penabuh aku ora ngapal balungane. Oh iya. Durung tak dicili. Iya wis. Mangga.
jogetan apa kendangan ngene iki jogetane rak yo jatil. Jatil piye? Ayo, tong tong tong. Iki ya sing. Enggak blang. Terus? Aku kon praktekke yo trek kaya wong edan. Ya ora jenenge nyontoni lho. Ayo nganggo wayang we. Nah. Tong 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 tak jlang. Oh, ngono kuwi dadi ora ming teng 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 teng. Lah aku bingung lho. Ah, ya ora tau sinau kuwi ora. Entang-entang terus ya kendang. Lah nek turu ora ngorok. Hubungannya apa karo joget? Ya ora apa-apa turu ngorok. Kuwi kira ngorok ya. Lah ngapa? Nyanyi. Nyanyi lagune ra cetha ora. Ngorok kok iso. Ayo guys diteruske. Piye ora omong apa? Ora apa-apa. Tas itu. Ora. Nana nani wae. Wah aku kendel wae ora tiba nganune ya ora masalah. Ayo, Diana balungan kok do nekat-nekat. Gumun aku. Nani. Lah, ora pas. Heeh, iki ya wis ben ndak apa-apa. Wong ora ngerti kok. Iya, kok sesuk ya pas dhewe ta? Nggih. Apa kuwi? Wah, modiar ora iki. Menika saking kakekipun Mbah Mas Wildan Satrio Yabinanyu. Oh iya, susulan supados Mbak Datin gantos lambi lurik. Lho. Maksudnya oh, nyuwun tembang lambi lurik minangka malam terakhir. Oh iya. Lho iki lambi lurik apa malam terakhir? Ada terus? Iya, dikenake karo Mbah Mas Wildan kuwi. Nek malam terakhir sih, malam ini malam terakhir bagi kita untuk menyurahkan rasa rindu di dada. Bisa apa gamelan? Iso. Awang lingsir wengi wae iso kok. Pokoke angger kendel wae. Yakin. Paton yakin wae. Ya. Nino. Kudu tiba 5 kok tiba 1 wis ben apa-apa. Terus. Enak mangga. Iya esuk iki ngono. Lah ya ngene iki kok garapane ngene aku ora krungu kok. Aku ora oh garapane ngene. Denang nani. Apa-apa apik ya? Iya. Kompak warga laras e. Iya. Iya. Jas sak jose. Iya. Pamundutan ya kuwi ana sing nyuwun anu mbae Mas Wildan. Cita mesti iso klambi lurik. Ah, saged. Aku ya iso. Oh, Aku ya iso. ya wis kuwi wae. Ora. Ora iso. Oh, tak ajar kowe nek wani tenguk. Wis kowe wae Tin, wis ya. Tenguk ya ora apa-apa ning klambi lurik. Ya. Ya. Enggak, Pak. Ayo. Klambi lurik wong wewe klambi yo werna kaya ngono awake tempet cotot kok arep klambi lurik. Enggak catatan nggih. Ya entuk ora apa-apa. Edan wis belajar iki nandhake nek wis belajar. Lah iya wis mlebu kejar paket B. Belajar tembang kok kejar paket B. Ayo. Ya kemana benar sih? Ya. Modele. Ya, modele klambi lurik. Ya. Kemana? Ya. Ora nganggo ku. Ora nganggo ayo. Biasane sok nganggo. Ora nganggo. Ora. Ya. Klambi lurik.
nek iki cara ngayojan. Oh, nek cara Banyumas ya iso. Iso. Kene klambi lure lira lirik ya. Anggere Banyumas kok ditambahi ya. Ya mesti ana sing kurang ya, Tru. Ha iya. Klambi lurah iki nek ora orisa wis ora. Ya jos kulinane klambi lurik. Heeh, lagi meteng iki. Heeh. Ya sesune wis rampung kon nembang klambi lurik. Rampung ling apa? Rampung le meteng iki lho. Wis meteng tuwa iki sindan kono sing meteng tuwa iki. Heeh. Oh, jan nunggu wong lair iki edanan wis asak terus wis. Nunggu lair. Grombyang glodak kunang-kunung klinting ngono ta. Aku garang nak rombongan dagelan kok bedhek-bedhekan ngono iki. Ya men ora. Ya nembang oleh. Ora apa-apa kowe bebas nembang. Pelok barang ya, Tru? Ya. Kukur gunung, gugur gunung. Vulkane saka Bonang, sindene ora diponto-ponto maju siji-siji ning bareng alias tur. Apa, Gong? Tur. Mungkin ora iso ngarani iki aja sok ngarani. Sing jeneng tur ki plesir. Ayo. Lho. Muni bareng ki apa? Tur. Nek plesir kur. Coba kuwi diwalik. Apane? Ayo kuwi mau tegese nek kur ki muni bareng, nek tur ki plesir bareng-bareng. Kuwi padha le bareng kok. Ha iya. Ya wis sakarmu sama mamu tur ya kena. Tur. Heeh. Elo cemlang nang ning wana iki mesti kompak iki. Ha iya. Tabuhane rampak. Heeh. Penabuh ki nek nabuh gunung karo merem kok. Ha iya. Nong. Aduh. Melek terusan. Heeh. Yo, mangga.
Iya. Ayo ta, iya. Oh. Celeng. Ayo. Kanca. Tembangku apik ta? Ora ana tembang suwuk kok nganggo wong sing brengok kaya ngoyak maling. Heeh. Noni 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 noni. Kuwi arep suwuk ya apa kuwi? Sing bener ngene lho. Nang ning nang ning non ning ning nong ning no ning ning nong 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 ning no ning no no ning ning no ning no ning ning na na. Ose. Ngono. Ayo Zara. Ning nong ning nong nong ning ning nong ning nong ning nong nong ning nong. Kuwi mung mubeng wae, Gong. Long li long li long long li li long li long li li long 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 li long li long li li long li long li long. Ngono kuwi. Terus nek direp tak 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 trang. Waduh edian. Petro pinter arek kon ngendang. Ya ono yuta e. Ah iya. Mula kendangane apik ya, Kunden. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene. Kene lho gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris keter Petro nembang karo mengleng kuwi apike ra jamak-jamak. Heeh. Ayo arep tak balekke iki. Ayo. Kanca. Ya kowe nengen. Ngayahi karyaning praja kene, kene gugur gunung tandang gawe. Sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara. Cira lupat maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal kanggone holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris holopes kontol baris nek kowe karo aku templek dasare wong seni wong budaya ning ana lho anake Semar sing jane asline kayane seni ning petuk blas ora iso nembang nek kon ngarang iso nek kon nembang ora iso mana ini orang hutannya ngawur galeng ora iso ora Gong kono do maju galeng ndak ketendang lho aming nembang kok ketendang ora ana nembang karo ungkang-ungkang ya iso gugur gunung mau iso coba ayo mbah kanca ngayahi karyaning praja kene ora kere heh kene gugur gunung bareng-bareng ora gugur gunung tandang gawe sayur-sayur mayur sayuk-sayuk rukun sayur nggo nablek raime iki ora emosi to Rek ora iso dikandani aja diganggu emosi sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara
Ciro lupat maju apat-apat. Seneng aku nek iso nembang. Diulang-ulangake mesti enggal dadine rampunge padha wae. Ya ning cakepane rampunge. Rampunge olotes, ulubis. Kok ulutis ora? Olobes gondol baris, olobes gondol baris, olobes gondol baris, olobes gondol baris. Tibane dhuwur. Ora geyuk. Ya wis sakarepmu. Iki mengkari 5 menit kira-kira arep ditembang apa? 5 menit karo nembang apa? Terus engko seba sak jam ngrampungi lakon, rampung 4:30. Oh iya. Dina kliwat karo tengah jam ya halangan. Kliwat kok karo tengah jam ora. Ayo gek cekak-ceket arep ngaturke apa, Truk? Kowe 5 menit arep ngaturke apa? Bagong kuwi kira-kira ya. Ngaturke apa Gong sing kira-kira gumyak? Hah? Sing kira-kira gumyak. Saya tak pikire pelok barang lagi. Ya. Malah watuk. Pangpung terus. Oh ya, pangpung. Pangpung, ketimbang naruno. Ya. Wetangan manungi gemari yang gigit jari. Yo. Ora iso rasa sok nembang. Aku iki saiki lagi apal. Lurus kono, belok kono, lurus wae. Waduh. Kuwi lho. Kartosapi medhot janji. Kartosapi ora. Kartosapi medhot janji ngopo ora? Matu kono, belok kiri, lurus wae. Kartonya no medhot janji, karto marmo ora bayar. Padha wae. Tenan pokoke ya Kang. Seneng aku karo ngono sini apa? Pantai Kelayar. Waduh, aku jan lagi cinta. Tulung tukokno. Wah. Lagu gandul kok mempeng. Nek randong ki rasa sok nembang. Krungumu apa? Aku mung sok tanah kancaku jajan aku langsung suka doan. Tulung tukokno. Tukokno aku selencer wae. Wow, nembung rokok kok dadak kanggo Pantai Kelayar. Iki tulung sawangen. Oh, aku tulung tukokno ora dong ora. Nek ora ya pamer bojo. Weh. Nek ra sidone bojoku elek. Ayo tak pamerke ngundak malah mirang-mirangke. Ha iya. Ya, iki mau jenenge pangpung ketipung naruntung. Cineman Mendes. Mengko bar kuwi terus rengu. Rengu sing kepareng nyekar. Lah oke nek rengu kuwi iso. Ha iya. Sing angel ki temu. Golek-golekane angel tenan, Bro. Ha iya. Asem tenan. Wis digebacut dicothik dudu. Ha iya. Ya saking cilike kok ya. Lumayan gumun kuwi lho, lek golek nggon ki kok pinter ngono lho. Ha iya ya. Kewan cilik manggone ning nggon nyelempit-nyelempit ki tengu. Ayo Jineman Mendes monggo diatur-aturaken. Mbak Cita. Gandes wesian sinawang. Wedan. Krungu Semar metu iki mau. Sik endi? Ae mlegegek-ugeg satu. Ora ya. Akarya sang same sripat sripin ayu senati cinciur Lho, kok meh sithik banget. Urung ya, Gong. Iki lagi ndek-ndekan ning tengah. Wah. Ning tengah iki mandek. Heeh.
Wah kaget aku. Nek ora trampil ya ora iso lho, tak kira nek ngelokke aku dasmu. Ora ya. Dasar kuwi ngene. Ama ibu. Udu. Kuwi banyu masak. Sik, balen ana sing ngarep aku kok kaya cakepmu kurang pas. Dasar nek kene begini. Kuwi apene ora lambene cepet ora iso lho. Ya coba. Ora ana kalimat sing ora jelas. Kudu jelas kabeh. Yo. Dasar nek kene nemu giring. Wah. Dasar nek kene nemu garong giring. Giring kok garong. Jangan panganane paslin wis. Ya udu. Ya sok paslin. Ternyata cer apa ya? Ternyata kok cer. Ayo karo muni ternyata iki kebacut C, ternyata penak. Mendes iki. Iya. Ya, terus ke. Coba. Ayo. Never. Lian. Lotia. Bisa bayar nenggone iki aku kerep nembang terus. Anggere ana sing arep melu ngono kudu iso bayar. Nek mung gandul e kok tunggal. Heeh. Mendes kenes. Kenes nenes. Nganggo rasa pes. Ora waton ganggung. Nano gung lho nganggo ketukan. Nano gung. Ning dimatke penontone akeh. Ngene ana sing turu ning gong-gong gandes luwes. Yung. Oh yung lerung ndase penonton. Gunas wah kaya kentrongane. Anggepe nuthuk kempul sak penake dhewe. Ambek siramu ki cuthuk njajal. Ya aja kok pengempul kok disia-sia ora. Turu nganti kebablasan kancane wis limbukan dhek isih turu. Mau kathok kolor kok cenanang. Wis wayangan awan to, wis ket mau aku. Sik majang sik. Lho. Edan tenan. Yo. Pajaane tregel ngoji wate.
biyen ya sekolah ning isi Solo dadi Jerman Mendes si Tatas. Heeh. Karang yang do sekolah ning isi Solo ki wonge pinter-pinter. Ana sing kliwat pinter barang ya ana. Nanti ndase digubeti terus. Ndak pecah. Ha iya. Saking pintere tur nekat. Ha iya. Iya. Ayo, ganti ki mau sing gurung iso kelakon diaturake terus. Iya. Langgam rengu. Langgam rengu. Langgam rengu. Heeh. Yo, sing kemarin nyekar sapa? Milih iki. Ya sapa-sapa iso nek langgam remu ki. Rengu kok remu. Anu sapa jenenge iki? Sapa? Ika tenggorokane lara. Heeh. Pere jare. Ha iya. Ayo kok kan mangan gorengan mbok menawa ya Gong. Kandhane sedomoe nek jeneng nyambut gawe nganggo swara iki aja sok kulino mangan gorengan. Heeh, kaya to wajan dengkulmu ki ora. Apa cukup? Ya dipaksa. Aja mangan gorengan, aja sok mangan sing mambu-mambu lengo ayo bareng perih lali ra nggawa obat. Ha iya. Lah ya wis piye? Aku nggawa ya Kanjeng sapa Prastiwi nggawa obat kabeh. Le deleng ngawur totoli pitik-pitik ora ngendhok. Ora nyambung. Njur ngawur. Kuwi iki sambungane ora nggon kono kuwi. Malah utuh. Oh nekat banget. Kuwi iki nyambunge bahane kuwi nek gareng takon karo kowe anakmu pira, Gong? 12 kok ra kabeh. Mbok kabeh pil. Terus bojomu kon tuku obat. Terus kowe muni obat dhewe sak nggon-nggon. Bojoku lali ngombe obat ora pitik, pitik ora ngendhok, bojoku manak meneh. Ngono kuwi ora. Iki mau disambungane lho. Udu. Di anakku nekat tenan ya. Ha iya. Ngawur kowe ora. Ya kepareng ngaturake sapa, Mbak? Sapa? Manfaate. Ya kowe bae neh, Pi, ya. Men lemu awake ora. Cah wedok kok kuru-kuru kaya ngono. Ya mikir banget lho. Mboten. Heeh. Dilelemu awake, diseneng-senengke. Bapakmu wae lemu kok. Tak ketang ming sirahe. Yo. Jumeneng. Heeh. Ha iya, heeh. Langgam rengu. Ya. Jarike bubar ya, Pak. Apa? Jari. Ora apa-apa, ora masalah. Jarik bubare kaya biasa ora. Jarik bubar kok bingung aki wayang iki kowe nganggo bubar kok. Heeh. Ya mangga. Wis ora apa-apa. Heeh. Ane sinden ki ya do keset-keset wis diandani rombok dimbruk kon miru jarik ya ora tau do diwiru. Ha iya, apik-apike wong nyandang Jawa ki nek cara Jawa ya jarike diwiru. Ora kok malah jarike ra diwiru ning lambene do diwiru. Anggere bayarane telat terus lambene do diwiru. Diwiru cilik-cilik. Heeh. Ya mangga. Iki kok nganggo duet ora, Tru? Wis engko gampang. Gampang. Aja kuwatir. Ya, yo iki. Memanise merati pacakane mung prasaja. Agi iki lho reng aku mayang ning Temanggung kok kipasku tak urupke. Sumo wae, Tru? Sumu. Ning wis adem ya pateni. Mau bar perang mau jan sumuk banget gembroblos aku. Wah, ora omongan karo kowe. Kandas luwih
Muntang manting tanjena ngati-ati lho, Tru. Iya. Gano sing tabane ya sing apik tenan. Iya. Bisa dienggo sangu para lenggah kene padha. Isa wong presane wayang ki kondur ki terus iso ngomongke, "Wah, mombo ki grupe Pasena lho apik tenan." Nah, ngono kuwi tegese meninggalkan kesan dan pesan. Iya, bener. Ngono lho, ora mung do waton abuh. Aku wis kapusane. Kapusan apa? Wis ana seminggu iki lho njaluk kendang jaipong, tak turuti kok kendange ra malik-malik iki. Gek nggo urip ora. Kuwi dadak gawe ya, Gong. Wah, gawe kendang kok suwe banget ameng kayu dipeceli terus digawe bunder, terus templeki lulang, wis rampung kok. Lulange ling golek angel. Ora usah lulang sing angel-angel. Heeh. Tembeli cilik-cilik golek ning bong supit. Dadi jerengi kara iso persegitiga. Persegitiga. Iya. Ayo nih. Kang masira doh wong Banci. Bagus. bagus Sapa-sapa rek iki? Pak Mas Rahmat Tri Saputra. Oh iya, Nyuwun langgam rengu. heeh. Neno-neno. gampang temen Ora kena lali lho. hamba beda Aja nganti lali. Lho, mau kowe lali to tembange sing mau sore. nggih Saiki dapalke tenan. Kaya aku iki lho, aku fakku ki anggere wis dikon nembang kukur gunung. Apa, Gong? Kukur gunung. fake niku napa Pak Omong ra waton. Kae udu kukur gunung. fake niku napa fake Fak iki keahlian. Fak iki ngirim layang limantar mesin. Ayo areng luputke aku kowe. Cah pinter e. Bagonge pancene omong kudu kleru nek ora kleru tenan ra gleleng. Ha iya. Aku sing tak apalke ming kukur gunung ka anggere seneng tenan aku. Heeh. Harus digaruk ruk-ruk rumah. Kukur gunung. Kukur gunung kaya kukur gunung ora. Mangga. Sajake enten apa niku pilih sampun dangu. Ya, wah penake ya ora karuan. sajake katon bebasan
Aku anggere ngrungokke tembang-tembang langgam yaine iki ngene iki rasane neng mripate abut. Kowe rasa ngrungokke tembange mripatmu abut to? Ha iya ning ora kaya nek wah rasane penak. Heeh. Ya teruske. Ya. Gedheke volumene. Ya. Tembang-tembang sithik rada lali. Iya wis sarana golek dhuwit e. Lali. Ha iya ya ora kena. Heeh. Ayo